Assalamualaikum, salam niat ingsun suku sekul arum kembang melati arum gandane manis rasani sira gondo sira rasa ingkang kula aturi daharan para gaib-gaib sampurna sing wonten mriki. Monggo kula aturi daharan wonten duparatus nek kula enten kurangi nyukani daharan kula nyuwun ngapunten ingkang agung. Tes pote saka Sibawa tes abang saka Sibiang. Haujud gedung cakapapat lawangi songo. Gumanton tanpa jentelan kang aran isine rasa sejati. Ana pola sarjane ubah ana ubah sarjane pola. Allah ubah kula polaku 5 badan 6 pitu raga 9 sadat 10 salat. Para jin, setan, kuntilanak sing ana kene. Gendruwo. Ayo. Muncul ning ngarepku iki. Lan ngetok ingkang padhet sak jelas-jelas ngetok nek kene. Nek alat-alat sing tak gawa iki. Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti. Bismillah. Bismillah. Merinding. Padha